sayangku, cintaku. Nyapa? Aku saiki wis lemu sayang. Terus kok ngapakne nek lemu? Bobotku 5 sayang. Tambahan 5 kilo ngono lho ben genep. Kowe isih sayang karo aku ora? Ya isik no. Kowe isih cinta ora karo aku? Wis ta ora usah kuwatir. Aku malah seneng nek awakmu lemu. Mundak empuk. Telon. Pipiku gandeng gulu sayang, sayang. Wis ta ora masalah. Malah ketok nek ngopeni. Kowe cinta. Kowe tambah cinta apa gila sayang sampe aku. Ya tambah cinta no. Aku ki malah seneng leh lemu timbang kuru, pating klotak. Bagaimana seperti itu? Aku tidak bisa meninggalkan makanan yang enak-enak di sini. Wis Biyen aku pas surung duwe bojo, aku selalu ndonga. Muga-muga sok ben aku oleh bojo sing bener. Saiki bareng duwe bojo keturutan tenan. Bojoku njaluke bener terus, ora tau gelem salah. aja sok lungguh nang lemah lho. Jagani nek kacangmu tukul. Tukul li rumangsamu kacangku ki melet mengisor ta. Lah ya mbah aku lho urung tau roh kacangmu. Iso merambat teko lemah ki. Yo jagani, engko nek tukul malah sulaya to. Kowe ya tak kandhani wong lanang-lanang ya. Mbok kandhani apa? Aja sok lungguh ning dhuwur beras. Apa renek nggon apa piye? Lungguh nang dhuwur beras iki lho. Engko mundak beras entek, Lah entek parane nang ndi? pangani manukmu. Ayo. Lah rumangsane manuk kuwi gragas apa piye? Entar ya delogok jaran.